Selamat datang di Pilot Fazio. Seperti biasa, kali ini kita akan remek banget di tinggal 3 hari lagi ini sangat tenang. Ya mas mugur mulai. Ya mugur mulai. Ini sangune piro? Sangune ponaan. Nanti ning sekolahan. Oh, 1000. Jajan masih Ayo dimulai 1000 polo budak. Nulis 10. 20. ngomong itu jalan jajan deh. Sekolahan itu jajan. Ngomong nggak mesti, tapi dia nggak bisa. Ngomong jajan itu pola itu mana? Nanti orang pola itu pengkaulan deh. 20 ping saulan. Nah itu. 20 ping 5 ae 100. Ya. 20 ping 10 200. 200 ping 3 600.000. Wes, jajan tuh. Oh, iya. Iya. Logikanya itu piye? Enggak ngerti. Iku nek 20. Orang polo. Nah, 10.000. 300.000. Oh. Itu nek 300 itu positif. 300 wis positif. Buluwe buka pokoknya sekitar sak mulu ya. Bisa jajan. Iya. Jajan 500.000. Minus bertubi-tubi. Enggak ya, rokok wis gak tuku. Ya, untungnya rokok nggak tuku. Rokok tuku ya, aneh jualan dong. Tuan. Pabrik. Kamu nu gedene. Iki garingan tadi bom tok iki. Hah? Tadi bom waktu tok iki. Bobongnya jajan tinggi kan. Nek belas payune yo api, nek belas remeke yo mari yo ya. Gaji ini sales itu 2 juta. Yo, dari apa ini? Ya. Gaji sales 2 juta. Sales ya ono piro? Halo, Wedok siji ya. kapan dolimo? Ayo wedok siji. Lanange. Loro ketoke. Loro tak telu ya. Wis gamane digawe papat ae. Ya, digawe papat ae. 2000 ping 4 ae 8. 8 juta. Saulan. Burung staff-staffe sing liyane. Nah itu pokoknya total global itu paling enggak ya. Puluh-puluhan ya. Baik. Yo. Kira-kira Mas Ali sekitar puluh-puluhan itu. 20 saulan ya. Iya. Burung listriknya ya? Iya, burung lain-lain. Bayaran kan. Ngerti bos. Tanganku jarum kabel. Apa ya? Yang kata-kata apa? Apa boleh mabuknya piring? Jadi kayak apa? Aku ngomong ya kan. Ya begitu. Kalau piring ada bendino ya. Aku tahu power tok Ceto ae. Utang apa panas ya. Aku juga kok bisa ngene. Aku juga kok bisa, jadi ngadek lu goyang. Gua teli. Iya. Wah, ini banyak kok ya. Wake. Tak kira yo, hancur iki
Kok di gerombolan iki paling yo sing teko titik ya. Kayak wakeh. Sak ibuke Kamil bareng. Positif ibu kami lagi. Positif ya. Cai bareng iku yo. Cai itu yo, boleh Kamil ya. Lah iya cara ngono iku wis gak. Duduk RW mana yo anu kan. Yo belanja. Heeh. Ora sing kenal-kenalane yo. Gampangane ku majelise galur. Yo. Majelise galur itu kok kabeh. Dari rutinane Ono bunine jelas teko iku bunine. oh, bunine. Nah, bunine. Sayang wis budal lho. Cai besau apa kowe? Yo murmurane sak masa padha efekmu kan wae. Imam, Pak Imam, Bapak Eleni. Iku bacane sik kureh no. Gak koyo wong sepuh. Lu. Tapi umur-umurane ya kita puluhan ya kasih wedang, kita puluhan lah. Sepeda motoran itu ketane arah Surabaya kono lho. Sepeda motoran. Enggak, Hah? enggak. Heeh. Papasan ambek aku kok. Kuat lagi. Lupa to iku. Jas, lho, iki Pak Imam. Sepeda motoran. Supaya kakar sih. Heeh. Sih sampai lagi. Enggak ya? Enggak. Enggak. Nah, iki yo gak sing nom. Tapi dene hitungane iku ya pakaiane keren, maksudnya jek arek muda. Kakak wong tua nemen. Gak kok wong tuwa. Style saya kakak wong tua nemen. Heeh, eruh deh carane macak ya. Berarti iku masih tuwa iku jika ketara tuwa. Cek oke. Iya, wis tuwa. Wis tuwa. Bapak Eleni ambek bojone Bambang. Mertuane Bambang. Jadi ya mau ngecek sih. Ini kan ngojol. Bang, Iya, Bambang itu ngojol. ngojol nanti. Jombang. Tuh, aku biyen sering numpak bis kok, kerjane kok. Ngojek. Mbone saiki pindah ya karo. Karo ya. Aku netepno 3 bulan iku ngojek deh. Oh, biyen lah. Betul kuwi. Nek sing jeta-tasan iki karo. Budale iku biasa iku numpak bis. Dikasih nang ngarep dapur kono. Oh, berarti kerjane ning ado kono Karo. Surabayaan. Iya, nek gak ono perubahan yo. Kok doae kono ya remek ya. Iya, wis positif. 80% lelaki di Indonesia itu remek. 80%. Apa sing muni mah kok ngarepku mah. Nah, Iku ya remek iku. positif ya. Ono 3 kategori. Sing iki kategori apa jenenge iku remek ke bawah. Nek ke bawah. menengah ke bawah. Nek remek menengah iku kok dhewe ngene remek menengah. Nek remek wong atas iku sing gajine 10 juta, tapi biaya hidupnya iku ya padha ambek gajine. Dadi niku remek tapi gajine gede ngono lho. 10 juta ya entek sakuan. Entek. Bahkan kurang ngono. Lah iku remek sing menengah yoan, tapi kelasnya rada dikuliti. Jadi pas remeknya ono kategorine ono berapa? Nah, dia iki remek ke bawah. Berarti wis 80% lelaki ning Indonesia iku remek. Cuma 20% tok sing rugi. Positif ya. Aja kali ya. Iku wis mbuh ora karepe ngono. Makan begitu. Iku jawabane iku cuma wis sae ngono tok. Lho ae penting. Wis apa jare meneh.
Indonesia ini. Wis bener Indonesia itu dikategorikan wong luar negeri kok warga paling berbahagia. Posisi remek ya mancing ya. Dia guyu. Enggak. Mau Jepang ya, mau cucu aja udah kendat aja. Biasa nyampe duwe karena mangewu sing guyu. Ya jadi sama tuku kopi kok. Saya ke warung ya. Jadi warung dia. Apa keluh-keluh. Mangewu bae kok enggak jelas sih. Warung sing guyu ya. Iki Malik ya geleng-geleng. Ya apa arek kita bahari tambah gini. Malik. Wah, bubuk koyo. Pikirane dene iku sing penting nampa gaji. Bocok ketok titik sing penting nampa gaji dene iku. Mulai nambahan. Wis gak ngurus bapak breke. Rongkat babi gak ngurus. Pokoke ayo pokoknya dene iku entuk jatahe ngono wis meneng ae. Etok diluk tok terus mulai wis. Ayo wis. Gak ono terobosan mana gue San. Gak ono duit, gak ono modale. Gak ono investore. Bisa melaku setahun ya sapi yo. Tahun mulai berkembang di sini. Tahun itu stuck ya. Ya. Setelah kurang tahun, sampai berkembang di titik deh. Masih 3 tahun, 5 tahun. Jadi roman yang gudo gak ono supernova ya. Nenek, ngomong di sana. Supernova mbak space gak ono. Anggone gudo. Arep Vespa padha goleki ora ono jare. Iku rokok limited edition. Wonge yang limited deh. Lah sales bendino itu muter itu wilayah ndi ya? Karo Rong juta. bendina budal ya. Bendino ngopi dene iku. Gak budal. Saya kok kediluk ngopi. Wis. Pokoknya dia ono restoran, bu telu, bu apa, yang penting ono penjualan bu iku dituku dhewe. Ya itu masalah ya. Dituku dhewe loro ta telu, Mas. Gak masalah, sing penting ono laporane. Rong juta pasti gue kan. Iya. Gede salesnya daripada
wong blendingnya. Kalau saya itu ketoro, saya ngomong nggak ketoro. Ya. Selesai rono duit barang tau kan ngalih. Ketoro, mau nang marung. Nah, saya ngomong ketok, Enak iku freelance iku. Freelance dibayar pasti. Oh, iku ndak sih lihat cemut-cemut iku tanggal selawe. Sama aku tak jual.